Iki ana gredeg teko. Apa, Mbok? Aja dikanting. Nang apa? Aja dikanting. Ya nang apa? Wis bengi. Heeh. Wis bengi. Wis. Aja dikanting. Iki ana gredeg. Gledeke sapa wis bengi? Oh wis nyong ora lunga-lunga no. Ana ora percaya karo Rika. Ora percaya wis. Turu, Ya Mbok. wis. Oh wis. Tutup nyamuke oke. Oh wis. Ya wis ditutup sing rapet nyamuke oke. Oh wis, men gronggo. Ya aja grong-grong nyamuke Ya wis. mlebu kabeh. Oh wis, Ula jika kene. mlebu. Oh wis iki kene wis. Ya ora kaya ngono dicangkrepke, ra sing penting ra dikunci, Oh Mbok. wis. Iki dingeneke, ora dikunci ora. Oh wis. Iki lho nyepit ngene. Oh wis men. Wis emen kepiye ngene. Ngene. Nyongke nang kene. Aja dikanting. Wis ngene bae. Oh wis. Wis ngene bae, nyo nang kene nek arana gledek krungu. Tolonglah, Mbok. Piro kok kanting? Ora, men iki ketok renggong. Wis ngene jagong nyong iki nunggu. Yo, jagong yo. Dikanting. Ora. Nek di gronggo ngono mam. Wis ketok, Mbok. Wong kok ora kena tuturi ya. Iya. Ya ngel. Wis ketok renggang, Mbok. Nyo nang kene tak tunggoni. Kowe kono aja, Mbok. Iya. Hei. Wis nang kene nyo nunggoni nang kene. Nyo nunggoni nang kene. Wis nunggoni. Kan